Surati ingkang sampun marak sowan kunjuk panjenengan Mimin Mustika Santi Agustiani Yuni Jawa adalah Desi Maheswari ingkang kepareng hanyarengi dipangestu kunjuk ingkang katata adik Lutfi Aska Pratama mugi dados putra soleh ngabekti dumateng agama nusa dalah bangsa. Kepareng kanthi mangayu bagya kunjuk panjenenganipun Bapak Nurkolis dalah Ibu Yayu Rondiatun. Kula sakadang Sekar Wangi kang dalu punika kasepuyung Jawara Pro saking Bumi Juwana adalah ATS Audio ugi SP Audio saking Koro City Mulya. Mugi nuju prana kunjuk panjenengan. Kepareng Purna tembang sepisan kanthi tembang pambuka. Purwakane atur para kanca Sekar Wangi enggal kasuwanaken setunggal, bawa setunggal para kadang Surati. Ayo. Enggal tumuju sastra kangus pinanggih sastra kang suwane. Desi Maheswari. Kepareng ingkang marak sowan rumiyin kunjuk panjenengan keluarga Bapak Nurkolis dalah Ibu Yayu Rondiatun keluarga Koro